itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih diganggu pagar. Kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Harga Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sejahtera, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama minta tidak berjumpa denganmu, sekarang telah menjadi lautan lagi. Mari bersatu kembali. Merdeka! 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 Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Ketemu meneh karo Mas Gareng. Mau bengi ketemu ning Boyolali, saiki ketemu ning Sambung Bangi. Jan. Cinodo nu rezeki mon nggih sareng-sareng Mas. Alhamdulillah awit mulungipun pepundhen kula Bapak Kiai Haji Sudarji Zail Al Ghazali utawi Abah Darji Padarji. minangka pemimpin majelis taklim At-Takdir ingkang sampun kepareng nimbali kula kalian panjenengan nderek mengeti hari ulang tahun negari kita ing kaping 79. Matur nuwun Abah. Tahun niki kula katut. Nggih. Lah kok ngono? Sing wingi ora katut ta. Nggih. Iki wong jenenge rezeki iki doyak mlayu. Nggih. Nek yen pancen rezekine buktine bengi iki aku ya ditimbang. Mila Abah ya dawuh Mbak Cange, aku ngerti Gareng keler-keler sesuk dijak nggih. Alhamdulillah nyatane ya saged sowan mriki. Rumangsamu aku martabak ra kepangan kok keler-keler. Iya. Ya wong jenenge iki ya delalah kersane ngalah iki bengi iki rezekine awake dhewe kudu bareng. Ning kula seneng lho Mas. Panjenengan paling dawuh ndelalah kersane Allah. Mula wong urip ku tidak ada hal yang berkebetulan iku ora enek. Mboten enten. Mergo kabeh wis ditata karo sing nyipta urip. Diatur. Nggih. Wong jenenge niki pun rezeki kula, rezeki panjenengan. Nggih. Sowan wonten tlatah Kabupaten Grobogan. Nggih. Kula tanjake, kula ngerti yen maine niki mengki teng lapangan kula stamina kudu pait. Oh, tenan. Siap tempur mula kula budal turu wiwit Kecamatan Taskresek niku kula pun turu. Ora eneng Kecamatan Taskresek, kene iki Kecamatan Godhong. Alah Godhong ki biyen saiki wadahe Taskresek. Kowe ora maju kowe iki marahi kok. Lah ya jeneng Godhong iki jeneng panggonan kok terus diganti Taskresek Lah ya. ya wis wong aku sing ngarani kok kegeger lho. Wong dari
Aku turu wiwit kono nglilir-nglilir ki wis mlebu kutha apa wiwit sida. Apa to? Pusate Grobogan. Purwodadi. Ayo Purwo ki wiwit dadi ki sida. Oh, malah judeke pikir kok. Wah wong iki diarani kowe menikmati perjalanan lewat apa kuwi Gajah Kuwu ki Bleduk. bleduk ya cip wong kuwi gedhe iki lho bleduk gajah no. Oh. Bleduk ki cilik, kuwi anak gajah kuwi gedhe yo gajah. Ya karepmu wis. Lah wong aku yo lagi sepisan iki sowan ning kene iki. Aning insyaallah nek panjenengan ku nuju prana penggali abah ya insyaallah tahun ngarep bakal ya katut. Aku wis masih kepiye-piye iki wis keberkahan aku. Wah, saestu. Kodhok langsung nadyan lagi sepisan ketemu wis cipikacip iki. Paling ora iki wis kesawapan aku langsung. Oh, ngene elek-elek ngene ya ketua takmir masjid tok le. Oh iya ta, Mas. Oh. Alhamdulillah. Dene panjenengan iki ning kono dadi tambir masjid iki aku melu seneng. Ketua takmir kok tambir. Takmir, heeh. Ya dipercaya nadyan aku ki ilmu agamane isih cethek ning tanggung jawabe diperlokke karo kanca-kanca kono kanggo njaga masjid ing wilayahku. Leres. Mas Gareng, Nun niki anu napa acaranipun 3 in 1 telu dadi siji. iki praktis ekonomis. Nggih, hari ulang tahun nggih ta. NKRI terus tasakuran tuil Hol Akbar kunjuk ulama tuin Umaro. Nggih, betul. Pancen doa itu harus selalu kita panjatkan. Oh nggih. Wes itu wong iki tidak bisa lepas dari doa dan syukur. Leres. Nah, iki kaya bengi iki lak doa dan bersyukur mensyukuri Indonesia telah berusia 79 tahun. Apa maksud 79 nek kagem Mas Gareng? 7 itu Indonesia baru memprioritaskan 7W. 7W. W yang pertama, Kuwi waras tegese sehat. W yang kedua, Wareg kuwi pangan. W yang ketiga, Wastro kuwi sandangan. W yang keempat, Wisma kuwi papan utawa omah. W yang kelima, Kuwi wasis pendidikan. W yang keenam, Kuwi wirid agama. W sing nomor 7, Kuwi sing modal untuk kesekiannya utuh persatuan dan kesatuan yang dibangun. leres. Nah, ya untuk itu dijalankan secara baik dan benar. Nggih. Makanya 9. 9 itu napa? Semua bisa lancar. Amin. Oh, Amin. ning Nggih. ya aja lali, usaha itu harus dibarengi dengan doa. Oh nggih niku mlaku bareng kok ora iso dipisahke kok. Nggih, Nggih ta? wong wacan niku ning niki ora aku rada ora setuju iki mau nggih. Ora setuju perkara apa? Lagune Giak Mas wis aku seneng lho diiringi gamelan. Lah terus ora setujune. Mbok adaptasi iringane gamelan ki ya saire Jawa. Loh, kula ki mah ya nunggak semi karo napa Regukur sore mau sing hebate luar biasa, lagu-lagu perjuangan lho. Ning dijawake. Oh, lagu-lagu perjuangan dijawake terus Loh. contone piye? Orang hidup harus selalu kreatif, inovatif. Wong Terus karep sampeyan sing dijawake iki lagu apa? diterjemahke no. Halo Bandung, misalkan iki. Nggih. Kuwi diterjemahke Jawa iso. Coba. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Ayo. Apa wartane Bandung? Mbok kutha Jawa kulon. Mbok kutha ya, Pak? Ibu kota. Oh, iya, Kota iya, iki iya, basane iya. Jawa mbok kutha. Halo, halo Bandung. Ayo, terus. Apa wartane Bandung? Mbok kutha tandha mata. Kok tanda mata? Kenang-kenangan. Oh iya, tanda mata. Terus Wis suwe aku ora ketemu sliramu. Saiki wis dadi ngaso mangan geni. sekarang telah menjadi lautan api. Ya yo lautan iki ngaso mangan api iki geni. Wong ora tau kerja pabrik kowe marai. Oh, alah ki lautan pabrik laut. Ngaso mangan. Nah,
saiki wis dadi ngaso mangan geni yo anak pring rebut meneh greng-greng mari bung rebut gambali yo bung ki anak pring kowe iki jane ngerti tumbuh-tumbuhan apa ora to lah yo nek dijawake iki ya sing ngerti ya sing mung nganu no piyai Jawa no ora nasional wong iki mau tujuane dienggo sapa wae gen iso nembang lah wong iki diringi gamelan kok wong lagi kowe sing mas wis bingung ngurung sing kalem iki apa iki sepasang mata bola kae hampir malam di Jogja surup ing Yogya hampir malam iki surup oh ya waktu iku sepurku tiba keretaku tiba tiba Indonesia yang Jawa tiba kuwi beda karepe tiba iki karepe teko nek tiba Jawa ki geblak waktu iku sepurku teko ya blereng-blerenge hawa remang-remang cuaca blereng-blerenge hawa terkejut jenggelek aku mak bedunduk kok aku mak bedunduk terkejut aku tiba-tiba oh iya loro mata amandeng kaya arep ngucap ayo miyaku kusuma saka tumindake dosa muka si angkara murka lah ya si angkara murka dosa muka jane ngerti wayang ora to ya wis ngono ya ora apa-apa wis mikir mumet tok disangkal wae ya ane kan yo ben kabeh ben iso karep iki piye aku saking nganggerono kancane pinter sirik lu ora nek kula iki pancen seneng tenan nek ketemu sak karo panjenengane seneng ta ora anu beda nek karo kanca krawitan petuk gareng mesti alah kuwi nah nek aku ora nadyan yo jane dinteni aku nek ora apa-apa wong jenenge nyambut gawe iki yo ana sok gesehe ana sok gatuke oh nggih niku napa ya kembange wong sesarawungan hukume ngalam kaya ngono perbedaan pendapat aja nganti dadi pegat gitu Mas Gareng kaya dene madeke negarane awake dhewe niki mbiyen ya melalui perdebatan yang sangat alot wadene wis ana kesepakatan banjur ana Pancasila jelas iki kula berbicara masalah Pancasila pripun Mas Gareng niki teng pundi nggon kula tokke mergo pancen betul-betul bagi saya istimewa pada tahun ini peringatan HUT-RI. Istimewane mapan ana ngendi? Tahun ini jatuh pada tahun angka 8. Buktine napa? Merdeka tahun pinten? Tanggal pinten? 17 di total pinten? Siji arep itu 8 ya sasine napa? Agustus sasi Agustus sasi sing kepiro? 8 oh iya tahun riki peringatan tahun ini jatuh tahun berapa? 2024 mang total angkane 2 0 2 4 loro karo loro 4 tambah 4 8 ya dan peringatan tahun ini peringatan yang keberapa? 79 di sela-sela 7 dan 9 angka berapa? 8 nggih. Nah 8 sendiri ada artinya apakah arti dari 8? 8 dengan landasan Pancasila leres jadi sampai sekarang Indonesia landasannya tetap Pancasila harga mati betul nggih aja nganti diwah-wah awake dhewe niku mung kari nampa klasa gumelar gitu ayo kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif kaya dalu niki gitu ora mung wayangan wae kok Mas kegiatan niku wis akeh banget 29 esuk ana dangdut Mahesa lho dalune pengajian sing dangdut tok Mahesa iki isine ora kebodhok niku jenenge ya jenenge to tak kira dangdut sing nonton Mahesa ora
Dangdut Mahesa bengine pengaosan terus awake dhewe dalu niki nderekaken lek-lekan tirakatan kanthi gelar gamelan tuwin wayang. Berarti ini di sini budayanya budaya dan agama seiring sejalan mengisi pembangunan yang ada di Indonesia. Agama tanpa budaya ya kurang ngrembaka. Ning budaya tanpa agama ya bakal rusak. Lho, mula aja ditabrake mergo budaya karo agama niku mlaku bareng. Kok beda karo nggonku ya? Bedane Dan sampeyan lak budaya tanpa agama rusak to. nggih. Dan kula budaya tanpa Pak Daya ora harmonis. Kuwi ra jeneng wong meneh. Lha kuwi teno tanggoku jenenge budaya kok. Mula karben anu wilujeng ya ta, ya disolawatke sih. Kula tak nyuwun pepiling. Nah, pepiling kula nyuwun sing jumeneng Mbak Rizky, Mbak Fahmi, Mbak Dita, Mbak Suci, ayo neng kiwa kotak kene nyedaki Mas Garing. Monggo mentaram. Mentaram, monggo Pak Rito. Ganti. Sindian angger kelarisen lho, delok wajahe mempur kabeh. Ben bengi ra tau turu iki jane sindian polowong. Ya turu tegese ora duwe rezeki wong kono kuwi nyambut gawe niki yen wengi. Ning anu kok Mas. Ya alhamdulillah. Nggih. Ya nalika semono ki nek upama ngelingi jaman corona ki kaya ngapa to nelangsane. Nah, piye coba? Nggih. Saiki diparingi rezeki ya kudu disyukuri aja nganti sambat. Betul. Dadi yen iso ya sing konsisten. Oh nggih. Dikala ora ana rezeki ya kita berdoa supaya dan paring yen wis entuk rezeki ya disyukuri. Nggih, nyambut gawe iki dinikmati nggih ta. Hasile disyukuri. Aduh. Nggih, iki apa? Sindenmu agar main neng kene kemplik kok. Lah apa ta? Lagi metu kok ruang rias lho, abahe rawuh. Wah, sut. Mulo ceria. Luar biasa. Loh, abah niku ngono kuwi, Mas. Apa? Abah niku napa niku tresnane karo para kadang-kadang abdi karo cangik iki wis kaya putrane dhewe. Ane ya mosok kowe iki lak rene wis do ping pindho diparingi aku lagi pisan malah blas. Kok sik ta, kuwi rak dianggep putrane. Lah nek sampeyan dianggep putrane iki ketuweken wong jenengan iki sak kudune sak mbahe kok. Aku ambil jaluk terus. Aku ki ora perkara sawape. Oh, sawape. Pokoke agarku aku diparingi duit saka abahe. Nggih. Tak kanuman tak gaweke figuran templek tembok. Ora perkara akeh ning sawape. Sawape templek tembok ning yen kok butuh ya tanggo. Ora perkara akeh ning sawape to. Ya. 2000 ya luwung. Sing penting ki sawape. Mosok abahe kok maringi 2000. Lho ngono kuwi delok sing diparingi. Lho wong saiki nguyuh ning terminal ku 3000. Ya. Jelasan tok kabeh. Anu. Ayo iki. Tak kenal. Ayo. Wah, pokok siji. Des. Aku pokoke seleraku kuwi sing gedhe dhuwur kaya ngono. Ya, heeh. Jenengmu sapa? Mbok menawa piyai kene ana sing rung tepung lan apa kuwi kira-kira lali jenengmu sapa? Nggih, selamat malam Pak Degare. Selamat malam. Jenengan wis pindah nggih. Aku Jenengan wis sepindah. Aku ora pindah kok lagi pisan kok pindah. Oh lagi sepisan. Nggih. Heeh. Numpun pekale. Ya syukur wong rezeki iki ora kena meri. Oh nggih no. Jenengmu sapa kok ngurus pisan pindho? Derek tepang Pak Degare. Aduh. Kula Rizky Ainanda Utami. Terus omahmu ngendi? Kula asli saking Monggot Geyer Grobogan. Padha kene sak kabupaten. Kuwi yo Tegal. Nyambut gawe ning kabupatenmu dhewe yo njaluk blonjo. Iya. Lah pripun?
Ya mbok kowe dikeki blonjono ya mbok tampa. Nggih purun rezeki kok ditolak. Nah, kuwi bener kuwi. Tegel. Kok tegel ta? Kowe iki jane sing Lah mengke nggih tukon susu pundi? Susune anak ya aja maringi pundi? kowe wis di anak to? Lho, Wis di anak? bibar-babaran Pak De. Oh ya wis. Kok terus sia-sia ditinggal iki. Ora sia-sia wis di anak menghargai. Oh, nggih. Kalau sudah punya anak berarti sudah punya Suami. Nah, makanya yo sorry ya, Dek ya. Nggih. Ya selamat mencari uang susu ya. Yo jejere. Jenengmu sapa? Nggih Pak De. Kula Ah. Dita Intawati. Dita Intawati. Saka ngendi, Dok? Aslinipun saking Banyuwangi. Saka Banyuwangi. Mbak Banyuwangi. Kenapa? Heeh. Ya wis ora apa-apa. Apa kok wedi? Wedi kono kowe gek dukun santet. Ora, kono wis ora eneng. Tapi jenengan nek ngersake mboten napa-napa. Oh iya, nek sampean pengen ora apa-apa. Diskon, gratis. Gratis, wong Nggih. nggo pengalaman. Pisane lho, De. Oh sik to, pengalaman kok disantet. Pisan ra apa-apa jajal. Pisane bablas ora. Iya. Kowe mbok aja gojek. Mboten, mboten. Kono iki Kota Gandrung. Kota budaya. Kota budaya. Anu nun sewu. Pripun? Kowe di bojo. Alhamdulillah sampun. Wis. Sampun. Heeh. Manak pisan yo, De. Apa? Manak ping pisan. Arep pisan, arep pinjo wis di bojo. Niyir. Boleh sia-sia. Ora sia-sia wong aku ki jenenge. Jejere iki sapa Tertib. tutuke? Lenene sak pupuku. Sing kleru iki pupune. Ora tegese makmur, derekke kuwi makmur. Ayem pikirane, ayem atine, ya ta. Mula wong ki nek iso mensyukuri nikmat ya ngono kuwi. Ya temu aja. Jenengmu sapa Cahayu? Pira cendalu Pak De? Ki jane sindian po lampor. Lah ngapa wong ki dhewe-dhewe kok. Oh ya. Semangat. Semangat Yo 45. semangat koncone halus putri ki saka omongan wis iso dinilai karakternya sing halus to. Niki wau berpower karena karo maem udang sama cumi. Nah, alhamdulillah lho ora hebat. Oh, nang kene iki tiba mulya seniman kok sowan abah iki mulya tenan. Mula mulya ya kaya raja nek sengsara ya sak ngisore kere seniman ngono kuwi. Nek mulya ya ngene iki, rokoke napa? Lho ditari karo abah. Oh, dahare napa? Buah komplit. Lho kuwi dong mulya. Aku didumi rokoke lagi rokok sak ler ki lho, wareg aku. Lah kok iso? Sukun. Oh iya. Kuwi wong diri ora panganan kuwi. Ha nek wong sukun ora jenengmu sapa mau? Derek pitepangan, kula Suci Ovita Dewi. Suci Opita Dewi. Nggih. Aduh, saka ngendi Dek? Saking Tulungagung Kutha Marmer, Gesikan Pakel Tulungagung, Jawa Lah Timur. kuwi ana ki nggon marmer Mas. Marmer. Iya ya, kana pengrajin. Sampeyan gelem ora nek diparingi marmer karo Mbak Suci Yo Daturi? gelem no. Larang lho Pak De, lah larang gratis. kuwi. Ngono kuwi mergo rasa tresnaku nek Anu. Pak Deku, ya Allah. Pirang meter persegi. Alah wujude niku wis iya Apa ora arep wujudke dawa. apa? Meja apa kursi? Anu kijing Pak Bayu. Oh, apik lho larang lho iki jeng marmer iki larang lho. Tak omongi. Arep apik ngomong apa, arep larang ngomong apa ana mayit terus tangi. Wah, Pak kijingku De. marmer ini. Niku sakderenge jenengan nggih, niku ditutup kayu dienggo meja ning omah ya mathuk, nggo jagongan ngopi. Ora nganggo marmer apa ten. Sedia payung sebelum hujan. Sedia kijing. Ya. Wis, iki tukang santet iki. Tapi Oh, kuwi kompak. Kono sing ngantet iki sing pas lho, kijing. De. Tapi kan gratis. Bar santai terus kijing, cocok toh? Wah, aku mangsa sangar-sangar sih jane bayi. Aku Ya ora kok ya. wong iki lho kalem ngene iki lho. Heeh. Jenengmu sapa? Wah. Wah, imut-imut bocah cilik mringkil kaya es batu. Jenengmu sapa? Kowe ra kleru ta, Yu? Apa ta? Sindian bisu apa jak? Ya ora to ya. Jauh omongan celuk mencap-mencep tok. Jenengmu sapa? Ngomong apa sih, Bos? Waduh, aja iki. Ngomong apa? Ya. Mas karo bos tadi mau ngapa bos? Basuki kok. Maaf, saya nggak enjoh, bahasa Jawa nggak enjoh. Apa? Nggak enjoh. Gak enjoh. Iya. Usah ono bahasa Indonesia kok gak enjoh. Wis Ya, sebek. suka-suka mie.
anu Mas. Iki mesti digapake to karo Yoga Romo digapake. Kok iso dadi kaya ngene padha digapake, bocah-bocah iki. Sing enom itu ngapake iki mau, Bro. Iki terus ngatek dadi kaya ngene. Aku tak moni nyuwun pangapunten Abah, pancen lare niki ra disentek. Ya ora. Wong omong sing apik sing cetha dirungokke piyai sakmene akeh kok gak enjo. Wilujeng dalu Mbak Yu. Enje wilujeng dalu. Dene yo iso. Paring asma sinten? Nami kula Fahmi. Oh, Mbak Fahmi. Oh jenenge Fahmi. Pidalem saking pundi? Saking Ponorogo. Ponorogo. Sakmenika domisili wonten Wonten Karanganyar. Karanganyar. Wah, saiki ning Karanganyar asline Ponorogo. Ya. Ya. Oh, alah sarapane dadak merak lho. Oh, Tapi kan aku tadi udah mandi, pakai ciduk, pakai gayung itu loh di kamar mandi. Alah, iya. Yes, Udah sarapan terus minum teh gendul. sok meneh yen arep buka panggung ngombe obat sih. Obat apa? Obat saraf. Ya aja nesu lah. Wong kok le dhewe-dhewe kok. Sidan papate malah tensi muda iki. Ya saiki dibawani. Kula nyuwun bawa pepiling. Nah. Diurutke sik. Mbak Fahmi bawa pepiling. Monggo panjenengan tak aturi bawani. Apa, Bos? Apa? Ayo apa nih jajal sih. Ngoten damel apal ngoten iki. Iya. Wasitati saking para nasis Nano. Yo. ngeling ngono Aja dikandani wong. wong urip ing donya apa Bar mangan batang. ora Ngenyek. Ngomong pete bel. pete Nano. Ayo entake. bebasanmu mampir ngombe Hop, genti jejere. Ya, Mbak Suci. salat kang limang waktu Nano. kudu tansah dipun lampahi. Hop, genti jejere Mbak Dita. Ya. Iku jagat agama pakar tikang luhur. Hop. Yo, Rizky. Anurane. ngadoh kentu mindak mungkar yakti urip manggya tentrem lair batin bejo donya Menika wonten nawala Mas Gareng. Menika nyuwun pepiling, ngersakaken pepiling. Katur para tamu saha para warga ingkang sami rawuh mirsani. Saking sinten ingkang ngersakaken? Pepunden kula Abah Darji. Wah, nggih Abah. Oh, wah. Menika anu wonten napa menika tali ase. Oh, alhamdulillah. Nggih. Iki monggo mangdum dhewe Mas Gareng. Oh, kula niku wong sing luwes babakan dum mengedum. Nggih. Terima kasih. Sama-sama. Ya, udah Jan. Aku lagi iki lho ngedum dit iki. Oh iya. Makasih Ayo, Pak dulu Dik. saya Ya. dulu ya. Matur nuwun Abah. Nggih. Waduh.
Kuwi piye kok glelenge jamak? Jare wis tak dum. Mbon ta? Wis Turah pira kuwi? 400. Wis tak dum siji. Turah pira? 400. Ya, bagian kono isih 3 kae. Kae deprotok ya itu. Ya hitung kok ora piye. Wah, wis. Wah, ngono kabeh yo kudu nganggo. Lah. Nah, wah, kiai kok le lomone kaya ngono to Mas Garik janibat tenan. Seneng ora kira-kira. Ya. Si ada. Ya. Nyadek cayu. Nggih. Sip deh. Nah, kabeh diratani. Kowe ya gelem. Aku yen karo sedulurku iki ra iso. Nyadek cayu. Tetep kowe tak jatah loe. Abah. Oh, nggih ngono Abah ya. Nggih. Sawape Abah. Alhamdulillah dumrata. Nggih. Yo diaturke sik pepiling. Monggo. Iki buka celuk saka Mbak Rizky Malik tekan Mbak Fahmi. Nggih. Monggo. Yo ta diaturke. Monggo, yuk. Yen wancine tansah dielengke wis wancine padha Mas Garing bagian juga. Lerek jajare ayo. Dipun aturaken menika pepiling nggih. Pambukaning lelagon. Nggih, Wah, wong pancen anu kok Mas Abah niku ya remen neng kesenian tur ya beliaunya niku kersa ngripta lelagon. Oh napa nggih ta? Nggih, engko diaturke. Wah, lah kepengin nganu mireng lho.
Nggih, heeh. Diaturke sik. Niki sak aku tak nyuwun tulung karo anu kadangku Mbak Indah Laras sing wis kepareng lenggah. Monggo diaturi pinarak ana kiwa kotak. Aku nyuwun tulung ibu-ibu ayo Mbak Indah Laras dipethuk nganggo lagu Surban Palit. Iya, heeh. Angkat hati. Maka ayo saka kendang ya. Ya. Maka aku tak tantak mana. Ayo. Maka ompak sik, bawa. Yo cah diaturke. Bawa, yuk. Alhamdulillah wis kepareng rawuh Mbak Indah. Selamat malam Mbak Indah. Selamat malam, adikku sing bagus dhewe Dimas Bayu Aji. Nggih. Tak limbuk Mak Cange. Nggih, wilujeng dalu wajan saya sehat, saya laris, saya elok. Karya-karya luar biasa Mas Garing. Itulah. Amin. Eloke adikku wedok iki Nggih. semakin kesini itu semakin banyak kreativitasnya, semakin dadi. Oh, saestu. Dadi karyane ya dadi rezekine. Amin. Lan dalu menika kula saged nglampahi ringgit kalian Dimas Bayu ning desa sing luar biasa iki. Urung tau lho aku tekan kene. Kaya apa? Urung. Ora ditimbali abahe iki wis Kebangetan kene iki wis kondang kok rene lagi pisan. Ah iya, mergo Mas Garing wis ping pira coba? Pisan. Iya. Mbak anu abah mriki ingkang pundi lho wis Loh, maringi apa? maringi bebungah lho. Apa lenggah sing agem rasukan petah. Nggih, Abah Darji menika ingkang agem menika. Matur nuwun ingkang agem kaca tinggal. Nggih, mboten rasukan petah. Oh, rasukan petah. Oh, Oh, nggih. nggih. Matur nuwun bebingahipun menika dados pusaka kula. Wes saestu. Lah iya tenan, kula pundi dadi jejimat. Sik, Lah nggon aku mandi. duitku mau ning ndi? Lah lendale iki nang endi? Mau ning kene. Oh, ya. Digoleki sik. Oh wis. Jare men ra ilangi diulu ya nih. Kalau duit tak dulu. Ayang, kamu apa kabar Ayang? Apa? Ayang. Ayan, apa kabar Ayan? Ayang kok ayang. Yo. Ayang. Aku kabarku baik.
Kamu kok setelah lama nggak ketemu aku kok yo nggak kabar-kabar gimana, rindu apa kangen karo aku ngono kok yo. Wah, agar kepethuk kowe iki terasa lindu. Kok lindu iki ya? Rindu kok lindu. Rindu. Ah. Aku rindu padamu, tapi kita kan sudah chemistry. Oh iya. Kamu biru, aku biru. Oh lah iya. Monggo tanpa kencan semayan lho. Apa ora tau kencan aku karo Jalaras. Langsung wis tes langsung klambine kembar. Oh nggih. Anu di Mas Bayu Aji, kula Dawuh. menika lak janjanipun kolomben menika lak pacanganipun Mas Gareng. Oh nggih ta? Saestu. Namun Lah, mboten saged bersama, tidak bisa Menyatu. ke jenjang pernikahan karena beda keyakinan. Oh ngaten agamane beda. Oh bukan, Loh, bukan. beda keyakinan lho. Mas Gareng yakin mau dengan saya. Nggih, panjenengan. Sayanya yakin nggak mau dengan Mas Gareng. Oh nggih, berarti panjenengan itu beriman. Aku pun menyadari bahwasanya Indonesia tuh iklimnya tropis. Nah, terus hubungannya apa? Tropis dia bojo ngene prasumu. Lah iya. Paling kenyek. Tapi- Mbak Indah, Dalem. iki nderekaken Abah mengeti hari ulang tahun NKRI yang ke-79. 79. Terus tasakuran karena beliau sampun nampi nikmat saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Tuwin haul akbar ulama dan umara. Amin. Oh, 3 jadi 1 3 in Mbak. Nggih. Luar biasa. Ya lah sing nonton pirang-pirang lho Mas. Nggih niki pancen adat Lupia. Iki adat Lupia gara ana tontonan sing penikmat seni. Oh nggih, heeh. Nah, beliau Lenggah jenjem anteng Yai menyaksikan Kradenan niku pagelaran. elok tenan. pun Kradenan niku pun bola-bali angger teng Kradenan nyambut gawe ning kene iki rasane materi entuk kemarmaning ati yo entuk. Nggih. Nggih. Nggih, Mbak Indah. Nggih. Menika sampun dipun antu-antu, monggo kula arep ngicipi tetembangan suwantane Swara. Mbak Indah. Kangen aku ya. Aku ya kangen lho Mas. Lah, nggih, lho. Neme sepira neme. Oh nggih, slendro apa pelak, Mbak? 6 anu pelok. Pelak. Kangen Nggih. to Mas? Oh ya, kangen nganggo banget. Iki mumpung pengendange Mas Bayu anyar. Lah wong iki pengendang jaman campur sari ketemu karo aku ki biyen karo Mas Rito iki. Oh, pancen Rinso ki. Kok Rinso. Apa jenenge? Rinto kok Rinso. Oh, aku Ngawur. anu elingku Rinso. Heeh. Monggo arep bawa napa Mbak Apa, Indah Mbak? derek? Ayo. Apa, Mbak? Kangenku tanpa upama. Jan. Jare mau kangen terus tak tembangke kangen ngono lho Kang Mas. Ning yo ora ning ngarepe piyayi akeh to. Lah piye lho Kang Mas wong kangenku iki ketemu ning pepanggungan kaya ngene kok ora entuk ngrupaka yen aku ki kangen karo sliramu. Aku disawangake isin apa meneh ning ngarepe Abah. Iki kok kowe nganti awake dhewe pos-pasen terus tak dokok ngendi raiku. Kayak kresek lho apa kayak. Kok iso ndebok ngono ra iki. Oh wong Roman kok nggawa tas kresek ku kowe. Ya. Ayo. Mung sliramu kang dadi Ngrangkuli mbok plek ngono lho. Plek piye ora gedok. persiapan Nggih. talenging ati sawangan kae lho Mas. Apa? Kae lho Mas. Apa ya? Ono manuk cucuk-cucukan. Pak. Kayak ndake awake dhewe kang lagi gandrung kasmaran ngono. Pertanyaane Kae lho Mas manuk ini lho. kayak pertanyaane manuke sapa? Wong jak roman kok ra mudeng. Lah manuk yamene sapa? Iki manuke sapa? Kuwi ibarate. Oh, barane etok-etok Iya, pancen kae. pertunjukan iki ya kaya ngene iki jenenge teatrikal iki ya kaya ngene iki seakan-akan terjadi ngono lho. Ngono. Aku kulinane teater terbuka kok. Kae nandhakake nglambangake antarane kowe karo aku kang lagi posah pasian. Ah, ngono ya Kang. Ijen. Wes lawas anggonku nangga. Ben ketok mesra Mas Gareng, Apa? sing putri digendong. Kuwi ketok mesra banget. Kaya Kok ya dalam- bener lho. Lah iya ta? Lah niku ngetoke rasa tresnane chemistry-ne gen ketok. Ijen Mas. Apa? Ora ana asuransine. Aku mau gendonge ndang lho.
Lah piye to? Lah yang gendong kepiye? Lah yo sak lumrahe gendong arek bopong ngono kuwi. Biyen ketok apa biyen gendang-gendong bopong kok saiki kok Biyen ketok cilik saiki gedhe ya. Iya. Iya. coba. Nyuwun pangestu Abah dhisik. Abah, Kaya Gatotkaca Pergiwa kae lho, Iya, terus iya. sing wedok dibopong, dijak mlaku-mlaku, Joko mubeng-mubeng. nggih Abah nyuwun pamit. Kok nyuwun pamit. Nyuwun pamit badhe gendong Endah Laras nyuwun dipungestoni Abah. Iya. Heeh, gendong terus jak mubeng-mubeng. Nanging tansah. Kowe iki piye? Gendong muntir-muntir ra genah. Jare kok gendong. Lah yo wis karek plek jujur. Oh bopong. Bopong. Lah omong Ah. gendong. Iya. Anu nyicil entuk ra sikil siji sik. Loro Rasane kaya pasel wae. loro ra kuat tok. Saya tahu terus kayak Pak. Oh kok terus dipodho. Ora ono roman gendong-gendongan. Ya nek orang gendong ki ya paribasan kaya Gatotkaca gandrung nek dipangku. Lah, dipangku. Yo sing Cocok lanang boten, jengkeng. cocok boten. Cocok. Yo, Ku masak masuk kono ora ngeden. ayo kok bar dipangku terus dipunji. Weh. Ayo. Oh terus kelangan Mustofa aku. Nah, dipangku. Ayo. Masya Allah. Kakang Gatotkaca. Apa ya iki? Kok suwe-suwe balungmu krasa licin kabeh. Aduh. Aduh. Ngopo Gatotkaca sahabat ngono? Dengkulku kaya diongoti. Yo. Mangga. Bayuan kon nyiksa wong lho senenge Raja Mak. Mbak Indah, Dalam. karena panjenengan memerankan Pergiwa itu lahir batin luar biasa saking Abah dipun tambahi sawerah malih. Ya ampun. Monggo kagem panjenengan. 200. Oh nggih, saestu niku yakin. Pak. Aku yo tenanan Bayu. Nggih. Nah, mulane sing tenanan sing totalitasnya tinggi Ap- karena dipersani semua Oh penonton. nggih no jelas no. Aku ora trimo total aku Aquaria. Mangga. Ngeling ngono. Kene total. Kakang Gatotkaca. Apa Pergiwa? Gatotkaca kok metu oyote. Endi? Ngon kelek kuwi. Iki akar serabut. Aja dilebok to. Wong Gatotkaca iki pancen kebak wulu, wong Gatotkaca iki ya trae buta. Wong mangan wulune akeh lho ning ilang ya. Yo elek to. Mangsamu apa mangan kok metu wulu? Wulu wis iki ana nek kaya ngene tampanen Pergiwa. Ngeling ngono. Nalika dina kapungkur. Pergiwa. Iya Kakang. Yo wis. Ngopo Gatotkaca ora diperlu kok celuk-celuk. Lah kowe tak jak roman turu. Oh iya. Iki tak undang. Kakang Gatotkaca. Apa Yen Pergiwa? umpamane aku kuwi dadi kembang, sliramu sing dadi apa? Yen kowe dadi kembang aku sing dadi tawone Yayi Pergiwa. Peteke ngopo? Ngentup terus. Yen entupe keri. Ah, Mati tawone. ora mungkin keri wong wis tak alteko. Iya, iya. Yen umpamane aku kuwi dadi kompor, Kakang. Kowe kompor aku cerete. Peteke ngopo lho, Kakang? Bendina nangkring terus. Hahaha. Guyune kok telat ki. Gatotkaca guyune adoh menet. Ora tau metu to Gatotkaca guyu. Bro. Iki lakone. Heeh, yen ora ning Gatotkaca stres kok. Sepisan meneh, Kakang. Yen nyoto-nyoto Kakang Gatotkaca tresno marang Pergiwa. Iya Yai. Yen umpamane aku kuwi dadi ambulan. Gareng mayite. Ora roman ra paten. Gelem Mas, karek Gelem, umpan gelem. dijak ubeng-ubeng kok. Ubang-ubang. Wong
Roman kok iso ngurusi ambulan ngono. Mbok sing cerdas. Lah ya terjadi apa? Dadi sopir. Nah, Aku sopire kae rak mayu. Terus piye aku ya jano? Lah ya kula aja mrebok Oh, ya ora. aja mrebok ambulan. Tresno lair Iya. terus ning batin. maka salanggamipun, maka menika tasih sesarengan kalian sawung galing dapur kali. Maka Pitung sasi lawase muspra nimbali Pak Endah. Oh, Pak Endah. Wiraga, Wirama, Wirasa panjenengane pancen wis jagoan. Dan ini betul-betul seniwati berkualitas Oh, kaya saestu. adikku iki. Biasane ra ngomong ngono. Lah yo Seniwati sing berbobot 120 kilo ngono. sing ngomong kuwi dhewe lho. Aku wis medhun gara-gara mikir ke sliramu, Mas. Weh, pun mandap. Mandap telung on. Walah, alah. Ya mudhun kok timbangan kuwi. Pelunganmu slendange tok iki. Mau telung ono pamer. Iya. Lho nek ra wis ana anu usaha. Usaha. Oh iya, timbangan. Iya. Jane yen kepengin kuru ki gampang, ora usah Piye? diet, ora usah program apa-apa. Lah apa? Golek bojo wong lanang sing galak. Wis, Neng kene enek ora? ana. Dasare kan aku ya ijen. Ah. Lah ya golekno kira-kira ya gone Mas Bayu Aji iki kira-kira enek ora? Kae lho sing nganggo masker kae. Aja. Si bapakku. Oh, bapakmu toh? Oh ya ora sida. Batal. Oh, alah. Lah kae galak kae. Lah iya. Nek sing ngegok galak ora? Oh, iki mangun banjir iki. Kalau mangun banjir kaya dodol sate kae banjir. Mangun ki galake yen blangkone keri galak. Iya. Nek anu apa nek karo Fahmi ora galak kok. Ora. Yo pilih-pilih. Nggih. Makasih matur nuwun Mbak Indah. Aku tak nyuwun tulung sik kene. Karo adikku wedok Nduk Dini. Ah, ini Dik. Wah, ini ngejaki Mbak Indah ini. Mau mentaran. Turun. Yo. Bohong ora jeneng kaya wara. Piye ta? Biyen Indah Laras yo semene iki. Oh, tenang. Nggih, nek rekaman aku wis duwe Mbak Indah. Lemune iki saploke duwe bojo. Weh. Nggih. Lah kok ngono? Mergone
ndak pengen dikompo. Lho bojomu iki kompresor kok piye? Loh, tukang tambal ban kok. Oh, tukang tambal ban. Iki presiden ora magangan iki wis dadi. Dereke Mas Bayu ki nadyan kaya ngene seorang mahasiswi ana ndi, Dok? ONS Pak D. ONS. Jurusan apa Wong Ayu? Pendidikan Bahasa Jawa. Aduh, langka banget loh. Wes, Langka banget. kowe anggere bangsa omong sastra Tugina kuwi. Sastra Jawa, sastra Tugina. Ayo kuwi wong Jawa, Pak Sastra. Nggih. Wes, anu yo ngger melu bungah selamat. Anda salah satu penyelamat bangsa Indonesia terutama budaya Jawa. Nggih, nggih, leres. Heeh. Mula nggih kudu dipo-ipo tenan saiki sing ngompeni basa Jawa niku sarang-arang banget. Lah nggih. Cah cilik saiki metu jedul wis bahasa Indonesia. Indonesia. Nggih, iki muga-muga sok iso dadi guru ngajari karo murid-e bab perkara basa Jawa. Amin. Panes Nggih. begitu. Amin, amin, amin. Iki ana sing ngersake lagon wewayangan, Nduk. Oh, cocok. Wewayangan nggih. Ning aku nyuwun dilanggamke sik nggih. Ya. Iki ya iso lho kuwi endah ki wayangan. Aku wayangan joget karo Mas Gareng. Heeh. Itu diaturke. Nggih. Monggo anu buka celuk ya, Nduk. Nggih. Nah, itu dilanggamke sik terus lagi digarap irama seger nggih. Nonan. Nah, monggo. Ya, Din, ya, Din. Monggo, yuk. Angka loro garap irama seger.
nuwun. Menika kula kintunaken dhateng Mas Wardaya ing Jumantana. Nggih. Ingkang menyimak lumantar live streaming saking SBA TV, Bagong Group Channel. Nggih. Lan sanes-sanesipun ingkang sampun kepareng les dalu menika. Nggih kalian Sugeng Rawuh kanca-kanca SBA ingkang ngluruk dumugi mriki. Oh nggih, matur nuwun. Malik Slendro, aku tak nyuwun gagrag parahyangan entok mulang ala Mbak Indah Laras. Oke. Ndok ditibake bulan Samasi. Ya. Entuk kulan ki nun Bawane. iso takon entuk kulan iki biyen sing garap sapa, Nduk? Entok mulang menika karyanipun Maestro Gugum Gumbira Gugum Gumbira. saking Bandung. Ning sing mempopulerkan masuk Mempopulerkan aslinya itu digarap karawitan pertama pionirnya ya Ki Haji Anung Suroto. pionirnya Ki Haji Anung Suroto. Nggih, kalau ini Dan garap gamelan. Kadang Abdi. Alhamdulillah teto riwayate. Nggih, heeh. Kula niki yo diaturke. Aku wis kangen kene Mbak Indah iki. Ning kok aku meri lho. Meri, Bu. Gawe iki duet karo Niken Salindri. Ya. Aku kok meri ya. Oke, wis ta. Aku nyender saka ngomah ya iki. Sapa sing duet karo Niken sapa? Dimas Bayu Aji. Aku nyender Cang. Apa? Sing tuwa urung kok. Ada tuwa sesek kok ya. Ora enak carane. Ya diaturke sik, monggo diaturke. Bawane entok mulang kok bulan Samasi. Sing beksa Mas Gareng. Ah. Oh, iya. Monggo, Mbak. Kajen balik ngali gincing suka pulang dak ngalong kewan Abimah antar kenal
Aku jane menikmati. Heeh. Nek ya ora iso protes. Lah apa ta? Iku pomono sing kleru ya aku ya ora ngerti wong aku ya ora mudeng. Ya ora kok kleru piye. Iki mau basa Sunda ya, Nduk. Iki menceritakan seorang hubungan keluarga. Oh, Ngono. Tapi terus si perempuannya itu ditinggal disuruh pergi, Oh. dikon lunga mong garek nggawa apa kuwi jenenge? Mentok. Dikempit ngono ki karo lunga kluntrung-kluntrung. Oh, diusir. Nggih, diusir. sir mau dimodali entok siji. Ora, ya ora dimodali. Wong ki mong etuke mong kuwi digawa lunga kok mentok niku. Lah sakniki mentoke joget ya iki. Kok iso mentok joget lho. Lah kok capek Mbak Itani sing gawa mentok. Kowe kudune tak kempit ning kene, Mas. Ya gelem Kene kok. tak kempit. Mbok kempit ora mentok meneh dadi meri ya. Ora. Nek umpamane kowe iki tape, kowe iki pohon, tak kempit langsung dadi tape. Ya tapi yang periep Buntir ya apik iki. mentok. Yo diaturke bulan sama si. Mawon, ya ta? Hari
Alhamdulillah. Dan piye Mas Gareng? Ah, wae. Ngopo? Lagu iki judulnya apa mau? Nah iki bulan Sapasi. Bulan Sapasi bawane wae entok mulan. Lagu entok bulan marake encok. Malah encok piye to? Iki lho, sing mau sepanjang jalan kene do latihan senam. Iki hidup-hidup karo senam. Wis senam ya mene iki. Olahraga ya mene iki malik wong e. Ya ora kok ya. Nek piye elak ta Mas Gareng ya. Elok. Ya kudu ngono kok. Kosek ngombe sik kok. Ora ngalem kok le rajak kaya iya. Kene Mbak Dita, monggo bentar. Terus. Yo. Apa sejane kelakon ngono. Delon seniormu ya ngene iki. Lah piye ta? Latihan wis umur ning suarane sik wantet. Luar biasa. Oh, nggih. Pinter oleh ngopeni swara nek Mbak Kowe Dita. takono, kuwi piye? Juruse piye kok suarane sik wantet takon. Resepnya napa Bunda El? Resepe apa ki jenenge nembang kuwi sak titahe. Ora usah nganti ngemprok-emprok, dinikmati. Lho, kuwi iki. Dieman-eman suarane ben iso nganti kaya Budar sini iki lho. Lah. Kok kae ora mung sak titahe, sak timahe bareng dipangan. Ora masalah kuwi. Jadi kadang-kadang kan kudune iki suarane sakmene ning pengen ketok saya ben sing bagian sound system sing ngangkat. Jadi pokoke dieman-eman. Mula karo bagian sound system kuwi kudu saling enek chemistry-ne. Chemistry, Kowe sistematis. kudu kulino ngobrol karo Medet. Senengane Medet iki apa gawake? Remenane napa Mas? Gari gawake teh balap ya oke gawake. Ora geblak yo. Sing ndi Mas kok terus disurai sing ndi to Mas iki lho. Lah ngerti sing kaya motoran iki lho, Mbak. Yalah. Kaya apa niku bintang film ra ya Mas Medet. Nggih, dong sadar ya. Yo diaturke sik. Iki ana sing ngersake apa Sri Huning. Maka langsung wae buka celuk. Oke. Sri Huning garap tayub cok ditayubke. Tayub. Sing penak kae. Maka buka celuk Mbak Dita. Maka ayo. Apa tenan joget iki mbok sing penak ngopo? Mbak Indah yo ora jogete apik ya ngono kok dadak. Aku ki jogeti Dita. Terus Lah kok dialang-alangi tembok Cina. Maksudnya ya sing kowe imbang lho. Ya ngono ya. Aku ning kene suwe, aku terus didiamkan saja. Ya aku ya piye caraku supaya nek menikung ngono. Nikung-nikung ler nyawang Dita piye? Ono salon ning tengah-tengah. Oleh kaya salon. Aku tak juga. Ya wes, monggo. Ora sajake kaya getun kae. Oh, Kono. Ampun sia-sia tadi. ora sia-sia piye? Aku iki karo biyen wis tetekan kok. Kan dheweke tetekan karo dalaran. Ya wes, anu jikuwen ning nggonmu kae lho. Moh, Sarungmu jek ngari kono.
Ora mung nggawa sarung karo angel kowe kok gleleng jamaah. Masamu dukun kok piye? Ya Pak Dita, ya Pak Dita. Ah. tresnane ya Bablas ke serapat. Ayo, nandaan aku ditane. Ditanan. Gonggomino sing beksa Mbak Indah sing pisan. Piye? Ngapa? Sing ngendang TLK. Apa? Telek. Lah ngapa kena apik ya ngono kok? Ban sinde ban siradan. Buktine apa wong Mbak Ita dikendangi sampeyan dikendangi? Edan nek ngendangi ki enak mapan harus. Lah iki lho kaya ngoyak omprengan. Lah terus piye Mas? Melayu iramane kekencengen. Oh, kecepetan. Oh, dalan. Oh. Ki alon kan Anda. Alon. Pangerten alon. Ya ya alon. Ah, maka yo jalan ki. Aja nesu, sing semangat. Yuk. Semangat. Apa ora beneran? Apa ora beneran? Piye ta? Piye? Iki mbok sarjana tari S2 iki lho. Yen iso jogeti Rama kok ngene wong. Iki jane wong joget apa wong tele-tele? Jare mau kecepatan. Ya kecepatan iki Rama niki kelambanen. Oh, ngangel. Oh, apa? Tadi dicepetke meneh. Ora. Oh, tadi temone iki anu, ya sok cepet salah ngono, dadi sedang-sedang ngono kuwi ta. Yang sedang saja. Oh, apa? Wah wis lah. Oh, ditanono sesuk kendangmu tak dol. Ya aja nesu. Ora juga ora apa-apa. Baik ta Mas Gareng, mengke tak tutuke panen songo. Oke, derek Mas. Mobil jakate.